tak duduin yang jenengan-jenengan kabeh. Banyune bening banget, Lur. Tuh, kayak konsumsi. Halo sedulur-sedulur kabeh, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to my channel. Kembali lagi ke channel saya, Tova Veno. Piye kabare sedulur-sedulur? Yo, mugi-mugi dadi pari kesehatan, rezeki melimpah, barokah, sehat, ayam tentrem. Amin ya rabbal alamin. Neng awan sing ngentak-entak iki, ngaman panas iki, Lur. Ki aku lagi karo Dani. Dani. I Dani iki tanggoku. Mungkin jenengan-jenengan kabeh sing sering nonton vlogku, mungkin ora asing karo Mas Dani. Soalnya dalam beberapa vlogku wis tau mlebu dan pasti cemplok. Heeh, cemplok kae. Kayak iki gandeng hawane panas telur. Iki aku arek ngajak jenengan-jenengan kabeh adus. Tapi lek adus ora ning kamar mandi. Ning suatu tempat ya kuwi belik. Jadi ceritane kulon kono kuwi seberang dalan, kono kuwi eneng belik tuwa lur. Suwe ora difungsike ngono kuwi. Dadi dina iki aku arek ngajak jenengan-jenengan kabeh endang-endang belik karo sisa adus ning kono. Jane ya wis arek ping telu iki lho lek ku ngevlog ngonten ning belik tuwa kuwi lho. Pertama iki dhewe pas poso-poso, kedua iki tahun wingi, setahun yang lalu iki karo Sandy karo Ipan. Kayak iki berhubung Sandy karo Ipan sibuk saiki. Si Sandy kerja ning Jogja ning Akulaku ya. Yes, admin lah. Admin, admin Akulaku gak si Ipan iki saiki alhamdulillah dadi pemborong Geden, proyek Geden. Proyek Geden. Terakhir wingi dek garapan neng Ngawen. Ngawen garap jembatan. Yo alhamdulillah melu seneng lho nek koncone do sukses-sukses. Kayak iki nek sing do urung ngerti. Si Dani guru lho. Guru sukses sing. Ora de guru olahraga neng SMK Yapi. Wonosari. Wonosari. Kuwi guru kelas piro iki Dani? Mas 10-11 dan ini 10-11 si Cilur ya? Iya. Oh, iya lor. Mungkin putra-putri ini jenengan sing di sekolah kita Tenjapi mungkin gak paham kali Mas dan ini ya. Guru olahraga penjaskes ya? Penjaskes pendidikan jasmani dan olahraga alumni UNJ sarjana UNJ Saki. Lagi proses lagi. Wow, calon sarjana. Proses, proses wisuda ya. Wih, ya wis dak selak sumok iki tur Dani barang kok sore arek bal-balan. Delo meneh. Soale wis jam 3:30 lur. Engko jam 3:30 dek mangkat bal-balan. Olahraga biasa tah. Guru toh. Guru olahraga ya. Mumpung sumok aktivitas olahraga. Ya wis. Ayo do mangkat. Woi, yo kuwi gandan. Mungkin jenengan-jenengan sing wis tau nonton vlogku adus ning belik, mungkin yo reti rutene lur. Nek kanggo sing urung reti rutene, iki gur nyabrang iki lur. Panggonane apa jenenge kuwi? Belike tuwa kuwi. Iki dalane. Oh dalane wo nek papane sejuk lho lho wong wit-witan akeh ini kok. Kuwi lho. Iki dane melarung tau rono. Nek Sandy karo Ipan wis tak jak. Dek iki alat-alat mandi iki yo saya tak gawa alat padha umumnya lho. Iki ana sabun, ana sampo. Intine ember. Iki ember kuwi. Ember iki sing nggo nimbang kok. Iya, ada duit dalak nih. Iya. Iya ngulon kono ki. Ono pemukiman dua kakak lor. Iya dalak nih. Kapan-kapan tak jak ngevlog rono lor ya. Iya, gue cedak lor. Lu sare tekan. Cedak banget. Iya. Yo kahanane kono iki lor. Soalnya ya wis suwe ora difungsike to. Lah duwe banyune. Lho, banyune bening banget.
Gurkacine tekne ning godhong-godhongane. Lah iya, lah soalnya baru hutan. Nah, biar nek ora hutan isa ning bani. Nah, ketiga ke ya saat. Jadi belik iki lho. Belik sing tak lingguidame iki. Belik tuwa. Iki simbahku manggon ning kene wae iki wis ana. Ngono kuwi. Jadi wis mbuh taune to dadine iki. Iki barang ana kenthenge tapi kenthenge saiki wis ora difungsike lho dadi reget kaya ngene iki. Nggih, kenthenge ya tuwa. Nek karo aku wis tuwa iki lho. Ngono kuwi. Dadi belik iki dijenengke tembelan lho nek kene lho. Nek daerah kene kondang lho tembelan. Zaman dhisik. Dadi wong sekitar kene, wong komplek kene kuwi nek jebuk banyu rene lho. Soale zaman biyen ra urung ana pam. Urung ana sumur, urung modern kaya saiki. Nek saiki alhamdulillah tiap kakak wis do duwe pam utawa sumur ngono kuwi. Nek biyen do rene mus pombang luar kono ngleri luar. Toalang kono rene. Ngrongga. Ngono kuwi do adus, ya do njupuk banyu dikonsumsi. Barang njupuke ning kene. Ngono kuwi. Gek kentenge iki biyen iki difungsike nek misale arek adus iki ditampung sik ning kono. Ngono kuwi lur. Ning gandeng iki saiki sumure barang ya wis ora tau diciduk. Iki mungkin terakhir sing mung saiki ya aku dek pas ngevlog setahun yang lalu. Ngono kuwi lek ngevlog karo Da Sandy karo Ipan kae. Yo dongake wae muga-muga sesuk iso ngonten meneh karo Sandy karo Ipan lur ya. Muga-muga wektune le libur iso bareng ngono kuwi Sandy karo Ipan. Nah, kayak iki sangune. Iki sangu ember karo tali, Lur. Taline iki bekas kabel. Bekas kabel ditak fungsike tak nggo. Nimbo coba Dan. Coba Dan. Iki sira. Oh, lah ora ngono Dan. Nabi. Digabek ngene. Oh, yes, yes. Yo iki dirangkeh. Tak duduin yang jenengan-jenengan kabeh. Banyune bening banget lor. Tuh. Layak konsumsi. Layak konsumsi. Tapi belik gini ki, gur air sapan lor. Jadi nek misal ketiga yo saat menuwi. Iki belik tembelan iki. Iki yo wis berjasa banyak lor. Zaman biyen tapi. Jadi simbah-simbahe awake dhewe kuwi mesti dong ngrasake banyu tembelan kene iki. Sing simbah-simbah sing wis sedo. Nek ngene jenengan sing isih desa ngene iki isih ana apa jenenge sumur tuwa utawa belik ngene iki ora lur. Nek ana iso komen-komen ning kolom komentar lur ya. Ya wis iki gandeng sulak sumuk banget iki aku tak gek adus ya lur ya. Ya iki tak pasangin yang tripod. Kurang tak mundur. Oke, sedulur-sedulur kabeh iki aku wis muncul, nduk muncul Dan. Siap, siap, siap. Kowe nggo bokter to? Tahu lah. Pakan lho. Tahu lah, tahu. Kudu viral. Bismillahirrahmanirrahim. Tak nyoba guyur iki, gandeng wis setahun ora guyur banyu belek. Bismillahirrahmanirrahim. Sawan lunga. Seger tenan, Lur. Wanyep tenan. Nek tak tembake ngono. Janan tenan. Aduh. Anu, dodo. Ngene. Adem. Aduh. Iki alhamdulillah iki lemah iki iki biyen sing garap simbukku dak wis cilik lho. Soale iki lemah iki biyen dituku mbahku to lingkungan ngene iki. Iki ditanduri pari. Biyen sik metu parine lho dak wis cilik.
Dek iki gandeng simbah kuwe sedo iki diturunke ning Pak Deku. Jadi Pak Deku iki kakange simbokku. Ngono kuwi Pak Dhe Rohmat sing saiki lenggahe ning Ngawu, Ngawu lor dhewe kono. Saya urung atus, terus masuk. Lho langko langsung ngene iki. Langsung pop. Top score iki kok dadi le bal-balan. Barat terus kok kene. Dan aku nak arep bal-balan ngono sok adus sik Pak. Ning le. Ya ora, tapi ning omah. Oh, ning omah. Kanggo bapak-bapak, ibu-ibu sing putrane sekolah ten SMK Yapi saged komen nggih. Niki Pak Guru olahragane nembe tak ajak adus. Aduh, banyu nih. Mau ini sekalian banyu nih lho. Turan nomor lewat lagi. Oh no. Tak jauh, aduh sekalian. Ya mati. Dia satu. Oh, ini yang bisa belum nih. Kidani Baratus kegiatane bal-balan olahraga. Nek aku kok arek ning JNE lho. Ngirimke paketan. Nah. Alhamdulillah ono sing pesen. Pesen paketan ning Wonogiri karo ning Bogor. Tapi lali jeneng aku nek Bogor iki Mas Reta. Jadi kanggo sedulur-sedulur kabeh sing ngerti, aku jane wis ngonten iki 3 kali iki. Wis ping 3 iki lho. Pertama iki dhewe, dhewe kle niate. Sing ping video karo Ipan karo Sandy. Ya iso dikeponi ning video sebelum-sebelumnya setahun yang lalu. Yo panuwunku ki muga-muga wae iso ngobati kangene jenengan-jenengan sedaya sing ning paran lho ya. Nek lek kowe nyuguhke apa? Lek kowe nyuguhke video iki. Tapi nggih ngapunten nek misale lek kowe menyuguhkan video iki ana sing kurang komplit apa kurang berkenan ning jenengan-jenengan. Nyuwun ngapunten. Jane oke lur. Sing wong ning paran sekitar kene iki sing do jarang mulih. Ana Mas Pendi, Mas Roy, mbiyen yo nom-nomane nek adus ning kene. Karo Mas Hartono. Tapi mbuh do ning ndi anune? Alamate saiki. Yo paling nek mulih nek lebaran karo nek ning acara ngomah. Menek dan gebir menek ora gebirnya atep. Lah iku oke jingklang lur kene terangane. Di anu ora dan we. Cokot ora. Ya iya mun banyu iki. Jingklange kuwe. Yo maklum saiki wis dadi kaya ngene sik. Remjak-remjak kok ngene. Biyen kene iki dek aku isek tekan SMP apa ya? Kuwi isik ditanduri mbokku pari niate apik banget. Gandeng iki lingkungane iki dhuwur kono iki ditanduri jati. Kayak kulon kono ditanduri wit-witan jati, Pak Gedeku melu ditanduri. Soale nek ora melu tandurane pari rak ya wis kalah telur. Royom. Dadi ini sak ini wis saiki
wit-witan tok. Nek maune pari-pari ngono lho. Besok konten ning anu, Pak. Ning mana kemana ning koyo. Ning apa? Ngono semua. Ning apa? Kayak curug cilik ya. Oh, lha kok anu? Bisa gue. Maksudnya pas anu anu. Wis ngono. Ning iki. Ini terus rata? Anggrek ora barudan. Oh, nek barudan malah ra milih. Tak barudan kan gitu. Oh, buka. Oh, siap. Lur, iki aku dijak Dani arek. Konten alam mengasihkan. Ngonten ning anu, curug kuwi iki air terjun tapi cilik kuwi. Ning area Wonogomo ngono. Desaku kan sak kidul Wonogomo to, Lur. Wonogomo kuwi hutane UGM. Yes. Kuwi. Ya sesuk iso diagendakan. Bisa tak goleke menggleng. Menggleng kretek. Oh, kretek. Menggleng kretek. Waduh. Nah, orang gejur asem. Ya, asem. Ya, lho, ini panas, tapi orang gejur asem. Aku tak sikatan si Suwan, Lur. Gua lak niat adun, Lur. Lah iya lah, soalnya niat adus kayaknya kepengen sih. Soalnya mau gini pas makan. Oh, lalap pete aku rak dan udah pete. Wah, mantap. Jengkol. Jengkol lana lana. Jengkol lana. Pete ini kelasnya premium, gede-gede, mantap. Bisa di order. Ora dia ora didol. Soalnya pernah didol ki. Malah dadi ora awam meneh. Oh, mergone di sampe dirontok di. Heeh. Tapi apik banget lho, guys. Gede-gede lho Pak, ini ki. Hmm? Peti ini apa ini? Gede-gede lho. Nah, iya. Kan enak yang gede-gede ini cili-cili. Ya, alhamdulillah ini. Aos-aos. Ya wis lur, mungkin cukup semene sik lek kunduduhke kahanan karo suasana belik tembelan iki. Ya karo lek wadus bareng karo Sandy, mungkin ya wis cukup biar mentah ndak masuk angin. Lur. Dadi ne aku karo Dani arek nyuwun pamit. Soale Dani ya wis larek bal-balan. Jam 3. Lah ya wis jam 3 ya iki. Ya wis lur, mungkin cukup semene sik di area of the Favino. Kapan-kapan dilanjutna nang vlog-vlog saya selanjutnya. Akhir salam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah. Matur suwun. Matur suwun.